Jadi suatu ketika penyair kenamaan Atahiyah itu konangan nulis. Loh, sampai di sana nulis ya? Wis, kondo-kondo. Kadok kondo-kondo. Oh, mergo nek kondo-kondo wah iki penyair-penyairan iki jangan ditulis-tulis barang ngono. Dene iso nyair barang iku mergo maca-maca ngono. Jadi penyair-penyair Arab jahiliyah itu umumnya ya banyak buta huruf. Jadi nek konangan bisa maca nulis malah saru penyair kok maca. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa annahu yajibu alaina setengah saking keistimewaane Kanjeng Nabi wa annahu setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku wajib alaina ing atase kita umate apa ayusal an-nusalliya nento nyelawati kita wa nusallimu lan salam rita alaihi ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dalile apa? Li ayatin rono ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Dalile. Innallaha sak temene Gusti Allah iku wa malaikatuhu lan para malaikate Allah yusholluna padha selawat nyelawate alan nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu mane wong-wong sing padha iman ya alladzina sallu padha selawat sira kabeh alaihi ing atase an-nabi wasallimu lan salam sira kabeh tasliman kelawan maca salam tenan wajib awake dhewe wajib apa jenenge nase nganggo amar won sallu amar nek gak ana kaya apa korenah apa-apa amar itu ya yaqtadil wajib ya wajib apa itu wajib untuk selawat karo Kanjeng Nabi. Ayo saru ya Gusti Allah malaikat ae nyelawati nyalami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sing ngaku mate kok ora iku wis keterlaluan ngono wae, terlaluan. Oleh dikandakno bakil-bakile wong itu nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut ora gelem muluk salam selawati karo Kanjeng Nabi. Salah satu keistimewaannya Kanjeng Nabi antara lain kita diwajibkan untuk salam dan selawat kepada beliau. Wa annahu tengah saking keistimewaane Kanjeng Nabi juga annahu setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam utia diparingi ya Kanjeng Nabi Alkitab al-Aziz ing kitab sing mulya padahal bahwa kali utahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ummi layak ra'u ora iso maca Kanjeng Nabi wa layak tupulan ora iso nulis Kanjeng Nabi walastaghalla bimudarasatin lan ora ketungkul ndak pernah sibuk bimudarasatin kelawan si bibinau nau gak tahu Kanjeng Nabi seperti umumnya masyarakat Mekah ya nek masyarakat Madinah aku kondo nek Madinah rada
kenal peradaban, tapi nek Mekah itu gak. Mekah itu kayak terpencil dari dunia luar. Sing melek huruf itu mau 11 mau 12. Ini buta huruf kabeh termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ana sing nganggep iso nulis maca iku F. Jadi suatu ketika penyair kenamaan Atahiyah itu konangan nulis. Loh, sampai di sana nulis ya? Wes, kondo-kondo. Kadok kondo-kondo. Oh, mergo nek kondo-kondo wah iki penyair-penyairan iki jangan ditulis-tulis barang ngono. Dene iso nyair barang iku mergo maca-maca ngono. Jadi penyair Arab jahiliyah itu umumnya ya banyak buta huruf. Jadi nek konangan bisa maca nulis malah saru penyair kok maca. Biasanya mereka itu penyair-penyair yo irtijalan ngomong ini terus nyair ngono. Anjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu juga seperti yang ummi yang lain ya. Masyarakatnya ummi, kebanyakannya ummi, la yaqra'u wala wala yaktub. Kanjeng Nabi juga demikian. Bayangno setelah berumur 40 tahun tiba-tiba ngalime kok bisa bercerita sejarah dari zaman kedadiane manusia sampai hari kemudian kembalinya manusia ini alam baka. Wah itu luar biasa. Jadi kan tanggane kancane barang kan udah roh kabeh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu buta huruf, ora tau belajar apa-apa. Ketemu karo wong Madinah iku ae pada saat baru saja diutus ya, diutus jadi utusan, ditolak karo wong Mekah, terus ana beberapa orang Madinah sing lunga kaji ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka itu justru orang-orang Madinah itu yang tahu iki sing di ombal-ambil karo wong-wong Yahudi ya iki no Nabi sing diduk-dukno iku wis aja kedisikan karo wong-wong Yahudi. Mereka melok Kanjeng Nabi dengan bekal sudah pernah dengar dari orang-orang ahlul kitab sing gawene ngancam-ngancam mereka. Awas engko nek nabi akhir zaman teko kowe tak lawan karo nabi ku mesti keok ngono bolak-balik ngono ae. Lah iki kebetulan kok sesuai karo ciri-ciri yang digambarno wong ahlul kitab itu. Ini mula bukane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus kepengin diboyong ning Madinah itu mergo mereka yakin itu nabi. Kanjeng Nabi kondisine di Mekah dipiloro disiksa karo kaume ngono kuwi. Ya bayangno 40 tahun tiba-tiba menjadi ngalim ya. Wa anna Allah ta'ala hafidha kitabahul munazzal alaih. Lan setune Gusti Allah Ta'ala iku ngreksa Gusti Allah Ta'ala kitabahu ing kitabe Gusti Allah al-munazzal. Kitabahu al-munazzal kang diturunake
alai ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salah satu keistimewaane Kanjeng Nabi untuk kitab, dan kitabnya itu yang diturunkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu yaiku wahwal Quran, wa huwa utai kitabahu al-munazzal iku al-Qur'anu Qur'an, dijaga direksa Gusti Allah minat tabdil saking owawan wa takhrifan ya perubahan dipalsukan gak iso. Allah Ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala la ya'tihil batilu min baini yadayhi wala min khalfi tanzilum min hakimin hamid. La ya'tihi ora nekani ing Quran apa al batilu kebatilan, semuanya hak, ndak ada yang batil. Min baini yadayhi saking ngarepe Quran, wala min khalfilan saking burine, ndak pernah bisa. Dulu, sekarang, nanti tidak pernah ada kebatilannya. Kebatil itu kosok wang suri hak, semuanya hak. Tanzilun diturunake min hakimin hamid saking zat kang maha wicaksana lan pinuji, yaiku Allah Ta'ala. Wa qala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala inna nahnu sak temene panjenengan ingsun, nahnu ya ingsun, nazzalna iku nurunake panjenengan ingsun az-zikra ing Al-Qur'an, berisi pepeling lan pitutur. Wa inna lan setuhune panjenengan ingsun lahu marang Qur'an az-zikr rujuke la hafizun yakti njaga ngreksa. Satu-satunya kitab otentik wis diakui karo ahli purbakala seluruh dunia. Kitab yang paling otentik mulai dulu sampai sekarang, tidak ada wawan. Semua kitab ana wawan kecuali Al-Qur'an. Wong pirang-pirang sing ora seneng karo Islam, ora seneng karo Kanjeng Nabi, tapi ndak bisa mau nguwai Al-Qur'an ndak bisa. Karena apa? Karena dijaga Gusti Allah di. Dan jaga piye? Sekarang kita tahu sing jaga ya hamalatul Quran itu. Arep palsu piye wong dari kurun ke kurun, dari zaman Kanjeng Nabi, zaman sahabat sampai tabiin sampai saiki iku jutaan orang ribu ewonan, jutaan sing hafal Quran. Ning Indonesia iki mau cah cilik-cilik do hafal Quran. Njogone Gusti Allah dengan dimudahkannya Al-Qur'an untuk dihafalkan oleh siapa saja. Lho nek wong Arab dhewe ngono ya pantes lah wong pancen bahasane ndekne. Bahasane wong Arab. Wong Arab itu rata-rata santri ora santri ku ya 9 tahun 10 tahun hafal Quran. Jadi nek kowe krungu Imam Syafi'i umur semono hafal Quran iku ora mau Imam Syafi'i tangga-tanggane bareng wis hafal. Hafal. Jadi kutab-kutab itu mulai bayi kan ngapal ana kiai-kiai sing khusus meleter-meleter bocah cilik kon hafal Quran. Penyanyi kondang mikul sembarang ya hafal Quran. Si bai wartawan sing dia komunis ya hafal Quran. Quran ya. Jadi ning Azhar iku ana syekh gak hafal Quran ya dudu syekh berarti. Ana sing mak serbanan tok ngono ae dadi ora syekh. Saya mesti hafal Quran. Nek hafal alfiah lah iku. Arang-arang sing hafal iku. Ora sing wong Indonesia iki hafal alfiah tapi Quran gak. Alfiah.
Ning Azhar iku hafal alfiah wa top iku. Dinggo contoh mek seh-seh iki. Iki lho wong asing ae hafal alfiah. Kowe kok gak hafal. Lah wong Arab kan ora buta. Iso Arab bahasa Arab iku. Dene dhewe mulai cilik wis iso cara Arab. Ya diwarai carane mo. Apa Eropa barang ku lah apa. Nek gak ngerti Eropa ya dipepet ra wis ngono. Yaktub buni yaktub ngono. Ini bangsa bahasa Arab, nahwu Arab kalah mbek wong Indonesia. Tapi nek Quran mah sampai orang untuk dalan orang-orang yang kepengin ngowah-ngowahi sithik ae ra iso. Bahkan ada peristiwa yang menarik iku iki. Baru-baru jadi nalika Allah yarham Abah itu kapundhut 40 dinane Abah. Iku ana wong akune kok Cirebon. Iku ondo nek bar ketemu Abah. Jenengan Gusmus nggih. Nggih. Kula diamanati Abah jenengan. Jenengan ngimpi kepanggih Abah. Mboten, nggih panggih kiambak. Mboten kok ngimpi. Batin ati ya. Wong iki 40 dinane apa kok dene bar ketemu iku ketemu ning ndi. Nggih mun jenengan diamanati napa? Niku jenengan kan teng Menara Kudus niku wonten teng kene surat haji apa surat Fatih niku wonten sing kliru. An ditulis Allah. Langsung tak delok. Iya. Wah. Itu waktu ning Kudus pidato bareng karo Allah yarham Kiai Sya'roni. Kiai Sya'roni Kamil Quran. Iku cerita tentang Al-Ibris itu. Andakno nek Ibris itu waliyun min auliyaillah. Mergo wis sedo iso ngoreksi karyane. Cerita. Al-Ibris itu sing neliti Kiai Arwani, Kiai Hisham, Kiai Abu Amar, lan aku dhewe. Wah aku maca bolak-balik tak teliti bolak-balik. Wis ora nemokno apa-apa, tanda tangan iki wis teliti wis bener kabeh. Lho kok ana sing mara ning aku ngipi kongkon kandha mbek menara nek ana sing kliru an ditulis Allah. Wah. Bisa wah. Lah bar kesarane aku sing pidato niku kula kinten kok mboten soal wali kalih mboten wali. Tapi Gusti Allah mereka sampun dawuh inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafiz. Hanya direksa kali Gusti Allah niku ya ana wawan niku di Quran mesti konangan. Yang benerno Gusti Allah dhewe. Dijaga wa innalahu lahafizun. Artinya Allah sendiri yang akan menjaganya. Ai jaga minat tahrif. Saking wawan wa ziyadati lan tambah-tambahan wan nuqsani lan pengurangan-pengurangan.
Karena itu lalu diakui secara mufakat oleh ahli-ahli purbakala sedunia, Quran adalah kitab yang paling otentik. Tidak ada yang seperti Quran. Bangsane Injil, Taurat barang itu wis akeh. Dan itu diketahui umum lah, iki sing ngewahi iki nambah iki ngurangi iki, diketahui umum. Meskipun tetap dipercayai mbek mereka ya. Tapi nek sing Al-Qur'an ini enggak. Walau ahawala ahadun ayyughayyirahu bi harfin. Lamun berusaha, kok ana sing berusaha, falau khawala lamun berusaha. Sapa ahadun wong suwiji. Berusaha ayyughayyirahu ing yen to ngowahi ya ahadun hu ing Quran. Tu ing ngowahi bi harfin kelawan huruf misale kan iso ae sin diganti shin wis beda. Za diganti ra kan wis beda. Au bi nuktatin bi ghairi yughayyiru bi harfin au nuktatin utawa titik. Titike loro iku tak nek tambahi titik siji ngono wis dadi sak. Sikoh mbok buka sitok titike dadi tikoh. Nahl mbok buak titike dadi nahl. Titik ae ku ngowahi makna. Nahl itu wit kurma, nahl nganggo kak itu lebah tawon. Begitu apa namanya? Rigidnya sampai ndak ada orang yang bisa ngewang-ngewai senajan dia kepingin kaya apa. Kok umpamane falau khawala, kok lamun saya tetap ana sing berupaya apa akadun ayu ghairahu yen to ngowahi Quran bi harfin kelawan sak huruf au nuktatin utawa sak titik misalnya. Laqala lahu ahlud dunya. Yakti berteriak ngomong ngucap lahu marang akad sapa ahli dunya ahli dunya kabeh hadza kadzab sing ngono jajal kowe ngowahi ngono wong sak alam dunya ora mau Islam tok angger ngerti Quran ya miso iku ya pintu kowe hadza kadzab kura kata inna syaikhal muhib sampai lho setuhune guru, syekh iku guru tuwa, syekh. Nek ning gone apa istilah akademi iku nek ustad itu profesor. Nek syekh itu lulusan sing perguruan tinggi ning ngene Madinah ini. Ora dokter Andes, ora license, ora tapi syekh. Mbah piye kok lulusan kono gak ana sing nganggo iku. Sing nganggo mau iku bekas Menteri Agama itu Maftuh Basuni itu nganggo syekh. Tapi ya gak ora pati populer. Tapi dia terus nek nulis mesti itu kayak syekh Maftuh. Mergo iku kok Jamiatul Madinah itu manjen syekh. Tapi niku peristilahan sing umum niku kalangan pesantren barang iku syekh ya kiai. Maknane dhewe wong tuwa. Ya syekh itu Masyaikhul Azhar itu guru-guru senior ning gone Azhar itu. Nek ustad ngono ae iku sih. Cepete-cepete nek syekh itu wis. Bahkan pemimpin tertingginya Azhar itu juga disebut Syekhul Azhar. Orang kamu syekh tak tapi Syekhul Azhar.
Syekhul Azhar. Jadi ngalim-ngalime wong sak alam dunya minimal sak Mesir, sak Timur Tengah iku ya Syekhul Azhar itu. Syekhul Azhar. Mufti Mesir itu di bawah Syekhul Azhar. Wazirul Din wal Auqaf, menteri agama ning Mesir itu sing nunjuk ya Syekhul Azhar. Syekh Azhar itu paling dhuwur dhewe. Nek ning Indonesia liya meneh. Kiai sing diundang Syekh itu ora mesti. Biyen sing terkenal julukane Syekh iku mok loro. Kiai Mas Duki Kawonganten Cilacap, mbek Syekh Mas Duki Lasem. Itu. Anak sing siji paling top jenenge Hadratus Syekh, Hadratus Syekh. Siji tok Kiai Hasyim Asy'ari. Tapi santri-santri kuno nek ngundang kiai ini Syekhuna. Ada santri Sarang, santri Kasingan, santri Termas, nek agak tahu ngundang jenenge tapi Syekhuna. Ini Syekh. Kata inna syaikha setuhune syekh guru besar, guru kiai, guru besar ya, kiai al-muhib sing karismatik, sing berwibawa. Lawit tafaqalahu, lamun kebenaran lahu kedue syekh apa taghyirun wawan fi harfin ing dalam sak huruf minhu saking Quran laqala sibyan yakti celatu sapa asibyan bocah-bocah cilik-cilik TK itu dia ngomong kulluhum sekabehane sibyan akhta ta ayu syekh sampean keliru iki. Wa sawabu kaza. Rese niki wa sawabu sing benere wacanan jenengan iku kaza ngene. Ya, jajalah Syekh wibawane kaya apa Al-Mukarram lah maca ning ngarepe santri-santrine keliru macane. Wes mesti bocah cilik sisan keliru mbah. Mesti ngono, keliru mbah. Nek Quran lho ya. Quran. Muni siratal ngono. Mesti cah cilik ae keliru mbah. Harus siratal. Walam yatafik lan ora ngono ya apa zalika mengkono mau li ghairihi marang liyane Quran minal kutub sangi pira-pira kitab. Jajal kowe maca kitab Injil macam sekali liyane keliru sak huruf keliru sak ya meneng ae wong-wong lha apa. Tapi nek Quran itu kok keliru sak huruf ngono. Mesti ana itu tondo nek pancen direksa karo Gusti Allah taala tenan. Direksa ambek Gusti Allah dhewe. Syekh sing paling gedhe, paling wibawa kurang percaya nih kok keliru. Cah cilik keliru, Mbah. Ayo maca Quran keliru barang jarno. Kaon. Maca kitab-kitab apa liyane iku. Fa innahu la kitaba illa wa qad dakhalahu taskhif. Fa innahu mongko sedune kelakuan iku la kitab, ora ana kitab maujud illa wa qad dakhalahu taskhif. Kejaba temen-temen ngleboni hu ing kitab apa at-taskhif. Pemalsuan, perubahan, owahan, wa takhrif an owahan, wa taghyir an pengobahan,
Meh padha kabeh iki tasqif, tahrib, taghyir. Ini untuk menegaskan bahwa mesti ada. Fa innahu la kitaba illa wa qad dakhala taskhif wa takhrib wa taghyir wa siwahu lan liyane taghyir. Wa anna dawa'il mulhida sartane setuhune motif-motife wong-wong sing ateis, orang yang tidak beragama. Wal yahuda lan wong Yahudi wan nasara lan nasar mutawaffiratun ala ibtalihi iku penuh berlimpah-limpah ala ibtalihi ing atase mbatalake Quran wa ifsadi lan rusak Quran. Jadi nek gelem nek iso ora nek gelem nek iso wong-wong itu iso ngowahi Quran sak karepe dhekne. Ben wong gak percaya mek Quran. Tapi gak iso. Mergo dijaga karo Gusti Allah taala. Gak iso. Caci cilik apa Quran? Mbok wae piye? Quran mbok klirokno wis tau bolak-balik ngono iku Quran. Ya gak payu. Ana ning gone negara-negara sing Islam itu dipreset disita ngono ae, latar bakar ini ngaco gitu. Gak ono kitab liyane ngono iku. Paling-paling ya saiki saking gregetene wong-wong iku ya Quran niku mushaf diapa ngono sae. Ya diapa. Lah iki Quran pirang-pirang mesti pirang-pirang Quran mbok apa ngono. Paling-paling sing mangkel ya sing Islam anjar-anjaran niku. Sing Islam lawas ya serang gubris. Ben kono sak kapok. Rumangsane Quran di obong siji terus Islam terus protes ngono. Wampungan. Mergo dekne ora ngowahi gak iso. Ya carane gregeten ya diopong ngono. Wa anna kitabahu. Salah satu keistimewaane Kanjeng Nabi meneh. Kitabe ora kok mok dijogso Gusti Allah dhewe. Wa anna kitabahu setune kitabe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artine kitab sing diturunno ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabe Kanjeng Nabi ku. Anna kitabau sedune kitabe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yastamilu mengandung ala mastamalat alaihi ing atase barang. Istamalat sing sing mengandung alaihi ing atase ma apa jamiul kutubi sekabehane kitab-kitab. Kitab Taurat buka, engko ana ning Quran. Kitab Injil buka, ana ning Quran. Kitab Taurat ana ning Quran. Wa anna ulan satuhune Gusti Allah taala iku yassara hifdzahu. Gampangake sapa Allah taala hifdzahu ing ngapalno Quran ala muta'allimihi. Ing atase wong-wong sing bibinau Quran. Kok ning kene cah cilik-cilik hafal Quran. Aja dimudah. Padahal nek mbok pikir abjad itu waduh banget. Abjad Quran itu abjad Arab. Abjadun hawazun khatoyakun lamanun sak. Abjate wong Jawa ana caraka data sawala monggo potong. Iku gak ana ning ngene abjad Arab gak ana. Ya ora ana. Ya mau iso maca. Dot apa meneh kan luwe kan. Wong Ramadane ramlan. Murtado murtala. Ridho rila.
Gak menyedot itu gak iso. Lu kok hafal Quran itu hebatnya ning ngono itu. Quran itu. Ini salah satu keistimewaan Kanjeng Nabi. Qurannya kitab yang diasto Kanjeng Nabi itu Gusti Allah gampang no. Orang mau macane tapi ngapalno. Ya cek do hafal. Qala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah taala walaqad yassarnal qur'ana lidzikri lan yekti teman-teman wis yekti teman-teman sisan tahu kita double lan yekti teman-teman gampangno sapa panjenengan ingsun Al-Qur'ana ing Qur'an lidzikri kanggo zikir Di Quran itu zikir sing paling dhuwur dhewe ya Quran itu. Oh, disebut bolak-balik Quran itu juga disebut namanya dengan zikir. Inna nahnu nazzalna dzikra. Ning kene juga disebut laqad yassarnal Qur'an lidzikri. Untuk zikir. Mopeling. Ayo digampangno mek Gusti Allah taala. Sing paling bukti sing paling cetha ya wong Jawa iku. Jawa galiwa. Monggo botongo kok iso. Kok iso hafal Quran fasahe ra karuan. Cah cilik sisan. Fakhifzuhu. Mu'alif iki kan bakas wong cah cilik Arab. Ngerti cah cilik Jawa to. Ayo tambahan. Fakhifzuhu mongko te ngapalno Quran. Iku muyassarun digampangake lil gilman kanggo bocah-bocah fi aqrabi muddatin ing dalem luweh parek-pareke idik-idike mangsa. Ndak lama ngapalno Quran iki. Sementara wasairul umam sawenehe pira-pira umam bangsa-bangsa iku layak fadhu ora iso apal ya sair kutubaha ing kitab-kitabe sairul umam sapa la wasairul umam ta sawenehe pira-pira umat iku layak fadhu ora iso apal kutubaha ing kitab-kitabe sairul umam sapa al-wahidu wong suwiji minhum saking umam fakaifa bil jamil ghafir bagaimana fakaifa mongko kepriye bil jamil ghafir kelawan sejumlah kumpulan al-ghafiri sing akeh kaya umat Islam ngono iku ya sing ngapal Quran pirang-pirang. Nah iki wong liya-liyane iku sing jenenge kiyaine pimpinane iku wae nek anu mesti nggawa mesti nggawa kitabe mergo gak hafal. Nah kiai-kiai anu kan akeh sing gak nggawa Quran. Kok akeh sing do hafal. Wong santrine do hafal. Mulane gone Azhar itu kabeh hafal Quran. Jadi apa jenenge mulang iku ya ora nggawa mushaf apa. Mangang. Tapi ning liya-liyane iku kiyaine ae sing nggawa. Golek di tempat-tempat ibadah mereka itu mesti nggawa. Mbok cul-culan gak iso nek. Gak apa. Padahal iku dimanapun tempatnya kitab-kitab mereka itu pakai bahasa setempat. Jadi ono sing bahasa Indonesia ya ono, bahasa Jawa ono, bahasa Arab ono. Nek ning Arab aku bahasa Arab. Iku ae. Ora ya ini dalam tanda kutip itu gak hafal mesti maca
Al-Qur'an iki bocah cilik-cilik do hafal kabeh. Pirang-pirang. Golek ning kono golek sitok ae angel, ning kene pirang-pirang sing hafal. Kok golek sitok loro pirang-pirang. Wa annahu anzala sab'ati ahrufin. Lan setuhune Quran iku unzila diturunake Quran ala sab'ati akhrufin ing atase 7 pira-pira huruf sing kita kenal dengan qiraatus sab'ah itu sab'ah akhrufin. Nggo apa? Tashilan krana nggo gampangake alaina ing atase kita wa taisiron lan ya ngeringanake kita. Ana qiraah sab'ah kowe nganggo dialek endi ae wong itu gampang. Mergo ning Arab dhewe itu ora dadi siji bahasa Arabe. Ing bahasa Arabe baku rak Indonesia iki. Nganggo lugat, nganggo kamus, nganggo nahwu Arab. Mereka-mereka itu yang pakai bahasa ibu itu beda-beda. Cara melafatkannya huruf saja beda-beda. Ning gone Mesir iku, wong Mesir iku nek muni qaf iku hamzah. Qala dadi al. Jadi nyanyian ulili artinya kulili, katakan padaku kulili hamzah. Sementara nek wong Saudi qaf iku diwaca g gala-gala niku jadi nek ana kiai kok muni gala-gala iku wetonan Saudi. Allah yarham Abah Kiai Khalil iku nek maca kita mesti gala-gala mergo wetonan Saudi. Mengguni Posaid malah jim diwaca dal. Jadi dajjal daddal. Saddam Hussein Irak itu kaf diwaca c, bakir jadi bacir. Beda-beda. Tapi iso maca Quran kabeh karena ada sab'atu ahrufin. Wa annahu alaihi salatu wassalam khussa bi ayatil kursi wabil mufassal wabil mathani wabis sab'it tiwal. Tune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku khusus dikei keistimewaan bi ayatil kursi lawan ayat kursi sing panjang sekali ayatnya ayat kursi itu dawa wabil mufassal lan kelawan ayat-ayat sing mufassal sing sedengan mufassal wabil masani Fatihah itu Fatihah masani ayate cedak-cekak masani wa bisab ittiwal lan 7 yang panjang-panjang termasuk Baqarah Ali Imran sampai itu kan panjang-panjang nek 3 juz ngono. Amal mufassal ana dene mufassal fa akhiruhu monggo ta akhir mufassal qul a'udzu birabbin nas. Jadi mufassal itu akhirnya qul a'udzu birabbin nas. Nek Fatihah iku semasani. Lah kawitane kon di mufassal iku kok akhiri tok sing disebutno qul a'udzu birabbin nas iku akhire. Awale wa fi awalihi lan iku ing dalem awale mufassal khilafun utawi perbedaan pendapat. Ada yang mengatakan warajjahan Nawawi
Nah Imam Nawawi ngunggulake sapa An-Nawawi Imam Nawawi ing annahu setuhune awaluhu awali surat mufassal maksudnya iku suratul Hujurat. Jadi menurut An-Nawawi Al-Mufassal itu dimulai dari surat Hujurat ngantek qul a'udzu birabbin nas. Kemudian wal masani sing disebut masani ya masani iku suratul Fatihah, surat masani. Masani Fatihatil sab'il masani minal Qur'an. Wasab utiwal utawi pitung surat sing dawa iku awwaluha kawitane asab utiwal iku al-Baqarah surat Baqarah wa akhiruha utawi akhire asab utiwal iku al-Anfal. Mulai Baqarah sampai Al-Anfal itu disebut sab'ut tiwal. Jadi dibuat begitu rupa Al-Qur'an itu. Ana sing dawa-dawa, ana sing sedengan-sedengan, ana sing pendek. Jadi maca Qur'an itu nek ora gelem apa ngatamno minimal nganggo sab'ut tiwal itu. Ora pati duwe wektu. Iku iso njikuk sing apa jenenge sing mufassal. Sibuk banget. Maca Fatihah karo ayat kursi. Kaya kowe saking sibuke tadi. Fatihah karo sing dienggo dalil iki anak sing jenenge masani, ana sab'ut tiwal, ana mufassal. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam utiya mafatihul khazain. Di antara keistimewaane Kanjeng Nabi annahu stune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku utiya diparingi ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mafatihal khazaini. Ing kunci-kuncine pira-pira gudang perbendaraan kuncine ning Kanjeng Nabi. Maknane apa? Maknane apa? Khazain iku apa? Gudang iku apa? Perbendaraan iku apa? Kala ba'du ngendika apa sementara ulama wahya utawi khazain iku khazainu ajnasil alam. Iku gudang-gudang perbendaraan jenis-jenis ing alam liyakhrujalahu upaya metu lahum kanggo manusa biqadri ma yatlubunahu lawan seukur barang yatlubunahu sing goleki sapa manusa ing ma lidzawatihim kanggo pribadi-pribadine manusa. Wa kullu ma dhahara min rizqil alam. Fa innal ismul ilahi la yu'tihi illa an yadi Muhammadin. Mongko utahe saben-saben barang dhahara kang muncul kang pertela ya ma min rizqil alami saking rezeki ning alam semesta ini fa innal ismal ilahi mongko sedune asma sing bangsa kepangeranan iku layuk tihi ora maringake ing madhara min rizqil alam illa an yadi Muhammadin kejaba saking astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi biyadihi kang iku ana ing astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al mafatihu utai pira-pira kunci-kuncine
Amah tasat ta'ala bimafatihil ghaib, kaya dene tertentu khusus istimewa sapa Allah taala bimafatihil ghaibi kelawan kunci-kuncine alam gaib, perkara sing gaib. Fala ya'lamuha, mongko ora ana sing ngerti ha ing mafatihul ghaib illa huwa kejaba Allah taala. Wa a'talan wa u'tiya hadza sayyidul karim, lan diparingi sapa hadza sayyidul karim, iki pemimpin sing mulya, diparingi manzilatal ikhtisas ing kedudukan khusus bi'ta'ihi kelan maringi as-sayyidul karim mafatihal khazaini ing kunci-kuncine gudang-gudang. Jadi alam semesta ini kandungannya apa saja, wong golek rezeki apa ae, itu kunci ini ada di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khusus Kanjeng Nabi Muhammad. Fatihul Khazain itu Kanjeng Nabi Muhammad. Sebagaimana Mafatihul Ghaib hanya khusus Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Jadi ada dua mafatih, yang satu kunci-kunci untuk ghaib itu khusus hanya Allah tak sing misal. Yang kedua mafatihul khazain itu hanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane akeh sing do apa jenenge kepengin apa-apa terus maca selawat iku. Iki mergo ngelingi nek mafatihul khazain niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rezeki kok seret, selawat sing akeh. Maca selawat sing akeh, terus batine akeh. Tapi suwe-suwe terus selawat iku terus kaya suwukan ngono ae. Aku gak pati cocok aku ora apa jenenge. Ini maca ya maca ngono ae. Aku malah nek ngijazahi selawat mboten kula kandhakake khasiate niki. Maksudku ya jawamiul apa? Mafatihul Khazain itu ora tahu tak. Kula mboten kula kandhakake saya maca selawat mawon. Makanya kula kandhakane khasiate sampean tertarik maca selawate ora kelingan Kanjeng Nabi, kelingan khasiat. Malah mboten mandi. Mboten mandi. Jadi selawat niku khasiate gedhe, tapi nek mbok eling-eling khasiate ya ora mandi. Selawat iku sing di eling ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi mandi, padha karo istighfar. Wah, iku kan akeh sing udah muni kiai-kiai ustaz-ustaz iku, maca istighfar sing akeh, rezekimu jembar. Ya, kowe maca istighfar kelingan rezeki jembar. Yo. Ya ora mandi, ora mandi. Lah wong istighfar iku mestine ya gak eling rezeki, eling dosa. Istighfar iku njaluk ngapura. Sing dilingi dosa. Nek kowe istighfar sing mbok ilingi dosamu, lagi ana khasiate. Mulane ora tak kandhakno khasiate mergo kowe terus kelingan khasiat ora eling dosa. Ngono ya. Iku ana sing ustaz iku sing gawene ngeki ngono iku nek maca nek tahajud iki engko wes daganganmu laris iki. La ilaha illallah iku jenenge istilah apa nek ning gone politik istilah apa? Istilah apa ning politik? Politisasi agama itu apa jenenge? Kampanye terus maca ayat-ayat bareng ngono iki lho iku. Apa jenenge ngono iku apa? Iki ya ngono, masalah meh padha iku. Ayat-ayat, donga-donga, selawat-selawat, istighfar, zikir-zikir dienggo ngono kuwi. Ya nek maca apa jenenge istighfar ping 41 bar salat asar duitmu akeh. Ora akhir Jumat bulan Rajab kowe maca
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 41 kowe ora kespen duit bangsa ngono-ngono kuwi. Dadi wong ngibadah suwe-suwe ngibadahe kaya dagang mek ya jaluk bayaran sing langsung la ilaha illallah. Iku saiki viral ning dindi ngono kuwi. Cukup-cukup ana meme tulisane ingin kaya baca sing dianu nenggone anu menurut Kiai Maimun Zubair sebelum ngono sih iku ditulis gede-gede ngono iku laris sewenenge orang mau gak karuan habis nama kalau qobliyah subuh baca alam nasrah sama alam taro nanti rezekinya jembar. Jadi itu embel-embel itu. Apa jenenge apa? Ini politik ana jenenge kok. Hah? Sing saiki lagi geger tidak boleh anu, jangan sampai apa. Hah? Ora ana istilahnya. Jadi menggunakan agama untuk politik lho. Apa jenenge ana? Hah? Politik identitas apa itu ya pokoknya ya itu politik identitas iki anu zikir identitas jadi ini ijazah wae istighfar iki nggo njaluk ngapura ngono khasiate barang aku nek gak mandi kan gak istighfar dene. Leren dulu. Wah ngopos ini. Apa hubungannya? Istighfar itu njaluk ngapura jen. Nek di ngapura terus dirahmati Gusti Allah ngono. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam utiya jawami al-kalim. Masuk keistimewaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utia diparingi ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam diparingi jawami al kalim pengendikan sing jamek itu enggak bisa mbok bantah mbok serikal mbok ralat mbok koreksi gak iso. Nenggone bahasa Indonesia ana sing jenenge bernas. Ucapan yang bernas itu senajan sedikit tapi mencakup banyak makna. Mencakup banyak makna. Jawamiul kalim. Nah, ada yang keluar dari ungkapan itu. Istaqim kama umir. Ketika orang tanya kepada Kanjeng Nabi, jaluk didhawuhi amalan yang sekali tidak akan tanya pada orang lain. Nabi istaqim kama umir. Ittaqillah haitsuma kunt. Itu pendek-pendek tapi isinya luas sekali. Innamal a'mal binniyat. Iku sak kitab dhewe nek bahas ini. Mengandung banyak pengertian jamek segala macam pengertian. Nanti sebutkan mungkin setengah atau sepertiga agama masuk di situ. Innamal a'malu binniyat. Karena apa-apa kita pakai niat. Wudu nganggo niat, salat nganggo niat, kaji nganggo niat, sedekah nganggo niat, apa-apanya. Itu satu. Lah tidak hanya itu, kabeh pengendikane Kanjeng Nabi mbok teliti ngono kabeh. Jamek kabeh. Itu keistimewaane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sekolahnya ning ndi gak jelas. Tahu-tahu bisa kalau berbicara kata-katanya bernas.
jawami'ul kalim. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam bu'itsa ilan nasi kafah. Ini juga keistimewaannya. Tidak ada nabi-nabi yang diberi keistimewaan seperti ini. Wa annahu sunne Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku bu'itsa diutus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilan nasi marang manusia kafatan keseluruhannya. Semua. Tidak hanya untuk satu kaum, dua kaum, tapi seluruh manusia. Seluruh manusia. Iku kan biyen ana sing diutus ning gone kaum Madian, ana sing diutus ning gone kaum Samud, ana diutus ning gone kaum Lot, kaum-kaum nabi-nabi itu. Nabi gak seluruh manusia. Itu keistimewaan Nabi. Ini termasuk Indonesia barang ini termasuk lingkup dakwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabeh. Amerika, Afrika, seluruh dunia. Faqad jaa fi hadis Jabir, Allahu a'lam.